geger meneh. Tak tineni kan biyen nganti saiki geger ning jagat iki mung perkara loro. Geger ning donya nganti jotosan nganti paten-patenan kuwi mung perkarane jalarane mung perkara loro. Mafil butun karo wama tahta butun. Geger ning donya perkara loro ya kuwi siji perkara weteng, loro perkara ngesore weteng. Kuwi nang ngendi-ngendi meni dadekane geger. Sing jenenge perkara telu ki kok mesti ndadekake perkara. Harta, tahta, wanita. Lho. Harta tegese duit utawa bondo donya, tahta tegese kelungguhan utawa kursi, wanita ki tegese wong wedok. Telung perkara ki kok rumangsaku ndadekake punjering perkara geger ana ing jagat. Harta,